Ojo dicampur aduk bahkan kaya pangan. Lerile matur nuwun nuwun. Kula niki tiyang wadon. Tegese saya ini orang perempuan. Gambarno swasana wayang. Alhamdulillah matur nuwun cara agama, cara budaya kula matur nuwun saged urip gesang. Bisa hidup lewat hasil katresnan Bapak Biyung. Wis pirang-pirang tahun kula iki sudah lama punya impian utawa duwe angan-angan. Ya apa piye arek-arek generasiku aja kaya aku arep takok sapa bingung. Mergo aku bingung kula isoku nyakek cedak marang pangeran Gusti kang purbe dumadi. Tegese aku mesti ndedonga nyuwun panjang umur sehat. Rasa bektine aku, rasa bektiku kanggo cara pakem ben masyarakat ngerti, khususnya warga Probolinggo kene wis padha ngerti. Jenengku ya wis ngerti kabeh. Kita ngumpulne dulur-dulur kumpul nang kene. Iya isinya. Kula niki duwe bapak. Jenengipun Pak Ahmad Juraidun ngoten nggih ketoke. Nggih. Nggih. Pak sinten? Soekarno. Pak Soekarno nika Bapak Presiden nggih. Kondelalami jile niku 10 November. Duweni jiwa pahlawan kanggo putra-putrane. Mijile utawa metune Gusti Pangeran kang mubeng dumadi marai angka taun 1949. Dinten Kemis iku Respati. Iku lek gak ngerti takoke Bapak Menteri Kebudayaan niku. Respati ki apa? Angkane aja ditembak. Tegese angkane 8 ngoten nggih. Fotone bapakku ki paing ki songo merlambangke abang wernane. Ning duduk partai politik. Repot omong tak omong ora ngati-ngati. Waduh, bapakku ki jiwane pemberani. Hah? Suka sekali. Suka sekali. Matur nuwun, kula duweni ibu diparingi asma Eka Subawati, ngoten nggih? Nggih. Lek Eka iku cara Mataram biyen sebelum Sultan Agung niku pakai A. Lek sakniki pakai O, nggih? Eka dadi Eko. Subawati dadi Sobawati ngoten nggih. Alhamdulillah, matur nuwun mijil. Napa angen-angene mbiyen Mbah Buyut iki terinspirasi laire ngilmu budi pekerti tanggal 2 Mei 1961. Laire iki dinane Rebo. Tegese Rebo iku nggambarke Buddha. Buddha kuwi duwe angka 7. Fotone wage, angkane 4, ya warnane abang. Padha kabeh diitung abang. Tegese iki wani
nglakoni kecakaane urip, kadang susah, kadang bungah. Kula ngaturaken matur nuwun sak iso-isone basa kula merga kula ya ngakoni mboten kula tok iki. Kabeh padha kepaten obot duweni atau memiliki budaya yang berbeda ning tradisi matur nuwun marang Gusti nganggo carane dhewe-dhewe dina iki. Tak critakno udara saku ning ora sambat. Artinya saya berkeluh kesah tetapi saya pantang untuk menyerah. Matur nuwun Bapa lan Biyung menehi aku sedulur telu. Lek gak luput lanang siji, wedok siji, kalih lanang ngoten nggih. Nggih. Cek ombak. Mengko kula lek takok para ndara-ndara ingkang minulya ingkang saged ngastroni kebudayaan ingkang benditen mligi sandanganipun kalih pasyananipun lek mboten wujud menika diarani pancuran ngapit sendang. Bekti kula utawa rasa tresna kula mboten katur kalih Rama Biyung. Rasa apa? My father is my mother. Kula gadah sedulur kula kakang kula ingkang kula bekteni. Nggih menika matur nuwun saged rawuh